Aska. Halo, assalamualaikum, aku Nasya Agila. Jangan lupa untuk kalian like, subscribe, dan komen di channel audio 360 Tak Tunggu pokoknya ya, karena banyak sekali video-video mengasyikan dan menghebohkan tentang uji musikmu. Wing-wing cak setel DJ lo. Wah, lu ngurut lu. Mainan kesem lu wingi arek pinggir omah wingi ngarep panggung, arek ngevlog-ngevlog. Wake ya. Lu iya. Oh, aku minta lek ganteng iki lho sampe gak dadi. Oh, wis di upload ya? Ayo arek ngevlog. Lho, jare ngel lu nek gua. Ini kan punya usaha bikin gate, gak seneng blas. Ya wong ngamuk kok wingi ngarepe salon sing ngarepe upload apa. Dipewi rame ambek usro iki mbika. Ya apa perlu diamu ya. Ngene. Ora wong nang kok wis tapi saune gak ngancurno wong omahe wong ngene. Lah iki telu nemu aja ini nemu horok ya, Pak. Wah, ngono nek pas leren iki gue. Tunggu. Moro iki laporan jadi gendeng lho. Gendeng lho, Gur. Mas, gendeng kok lugur lur, Mas. Iki mau mundur mlokro kabeh, Mas, aja kok terbang terus. Lha iki sik standar, Pak. Ayo turun klip gue ya sih. Ayo turun lah bos. Artis jongkong bujuni piro wak kayak bujuni. Artis jongkong. Pernah. Lo aku ngevlog nang kene wingi lo ilang video nih bang, ngaplek. Sempurna tak omong ngomong-ngomong bujuni wingi lo. Video ini kehapus, jamput ini aku. Tak upload sing ikut dok, gajah cilik itu. Sing ngomong-ngomong santai ini ya, hilang kabe video ini. Gaplek ini aku. Dek ini? Mm-mm. Kira-kira epok kan, channel kami. Nah, ini mau kabe. Bujone piro jare? Bujone akeh takoni mana? Asal usul nama Fuji yo. Lali rek. Dokter Rilep Grupen iki lho. Lab Grupen, nah nek sing ori ki ana cek ngene iki RC45 cek kabel data. Iki power Pak Su ora ya rare. Suara Caleb Grupen yang isi 4 channel wis waras di tangan Abah Sultan wis ge main Mbak Bali aman. Por sabe Fuji sing tipe nopo? Sabe Fuji ku wadai Sun Queen jerone dudu Sun Queen. Jerone build up iku rek bijuki kon. Ngono akon-akon jare nggone peno. Panjenengan nggonku aku sing gawe iki lho. Jadwal New Monata, wah jadwalnya tak kok bagus ya rek. Tak kok nampal jutaan waktu main teng Pati kali Ageng Musik, tau apa? Siapa? Pernah main sampai Ageng Musik? Nang Pati? Oh nyupal apa ya ke Ageng Musik ya? Barang enggak, barangnya... Oh barang Ageng Musik, saya main sing joki ya? Nang
iki nang Curug Sewu. Curug Sewu rek lap nang Pati. Curug Sewu. Ambarawa pun sing jogian. Iya, tapi tak dudono ngono lho, tak dadi. Sing ajeng kan tapi sing gebok. Jugi. Itu iku lho sing gebok wong Magelang iki. Oh. Ono kari manjal tok ngono. Iya, lah ngajes ket mari jam 10 sampai mari asa. Pak cocok. Gak cocok blas, oh, gak cocok blas. Blas aja. Tak ngomong nang Muhammad. Rekote gak dadi blas lho. Lho kok ngono sih? Ya wis apa gak cocok blas. Ya roban ya mo. Oleh anu no penggawane wong. Yang bayar sampe iku blas. Bayar. Tak kon gowo kabeh anak bayi anu gak kan gowo kabeh. Di anu apa di andelari kabeh. Lho panggung ngarep iku karena barang Islam blas. Barang ari. Iya barang ari ambe siapa sih ngarep kamu? Aku. Yang ini dilih prok-prok. Cari ini sih ngarep kokor itu mas. Cari hari. Butuh pekerin. Ini tak ngomong nari. Apa kejadian yang gue lari? Bukan main kalah. Aku tadi agelumnya ke selama tak agelum aku habis semua barang silor loh no apa sih itu aku kan nyemok plus mati 800 sampai sendi gawe apa itu tiga empire itu gawe manajemen apa itu tiga empire itu kan nyemok soalnya sakno ngajak semua dan kebolehan Maria asal ada tahu ora-ora. Sungkan. Akhire ora-ora manajemen ya. Ono tuning tun kontrol tok. Oh. Berarti dibus kok ape, Pak? Wis mbus. Cocok. Akhire hasilnya live apa? Kira-kira anda mikiran tuh, tapi hidup kok kok banget tuh. Tekan Jopo Bander. Ya sebenarnya ditawar berarti ya. Lho, wis nggih gajah niku lupek kowe. Nggih lho. Lho gendeng ta ya apa? Barang iki bae disuple sing kok sing gawe. Oh diselangi. Iya. Lha wae kan dipercaya ana sampean kudu kan sampean sing ngejas iku ne. Gua mana jemen. Iya. Gua mana jemen. Gak ganggu kabeh kok. Aku banyak baru di rumah enggak ganggu kabeh. Jalan kita teko kan orang teko ini teko masuk nang hotel terakhir iku ndal nek ageng musik ya mari ngono wis salon didol iku ping balik sih penuh joki ageng musik iku nggih nggih Ovan. Ovan itu pertama kali aku merunding, tapi karo barangnya belas aku merunding. Jadi keterkone keterlo barang Islam. Lho kok yang mana cuman apa lu kau no? Aku parkiran yang aku kendi gonya, oh apa buai? Kau ani aku nak parkiran. Nah aku gowo. Waktu itu budal licen, katanya calon rois itu. Ayo, ayo, lo unggah nama mana zaman ini? Unggah itu unggah nama saya ini anak muda. Mana begitu, kono langsung di Jepang. Gue ngaku mari cek soalnya kau selamat, sini ndang ini loh. Oh, sing operator selamat. Selamat. Iso apa? Ya iso. Nah,
Jadi saya pengen jadi polisir, ukuran ini jadi polisir, karena aku rasa apa itu? Jadi tekan putih itu melibu nanggone kompres, tekan kompres dipakai nanggone polisir? Tahu langar gak itu, hati keempat itu, DPI itu loh, di DPI manual itu? Iya saya pengen jadi polisir lelele aku gak harus suara mengharap sih ya, nanggung coba itu anu aku gak manajemen ya, protokol itu hati keempat ada yang diukur atau tahu gak no. Tahu nggak HP? Lumayan. Ya, ayo tabun. Tabun orang selamat. Asus, tabun. Awak mau ngaimet mesisan. Ah, iki enak ini. Enak-enak. Wes yo, ini yo. Wes, sih, cukup. Nah, ngarep kau. Ngarep. Kalau isi itu kan, mana cemennya? Dibuka untuk manajemen keliru nggak woi apa? IGR IGR ya iya Allah mulai juga kapan jambi namanya jambi itu sih akhirnya pun masuk di nak uang terlalu terang woi pedang pedang sini silver juga terlalu lontok cik tutup ini jika ini telepon di sepedaan emang barang gue mana tak protoli, doko tak tiga ngarep. Kata ngeceng cepno, kalau atau permen sini kata ngeceng cepno, tak kau masuk di. Tak ceboli mana, tak doko, tak ceboli cepno mana. Moro doko di tapu, tu kau mungga, ala apa? Kau kayak mana ni? Wah lalu ya. Kau kau mana ni? Golek. Iya. Pas tak ceboli tak tiga ngarep, tak luluris kak situ, balik no mana? Anjep-anjep nomane kalau kon munggah lali bisa lama rekat kunek no bisa lo nih kak kenceng ini gak ngini oh kita lihat pinggir kan tengah leh oh bingung bis ada analog foto inset ya kita tak kena aja sorry salam laki gak kena tak inset no waduh oh kok kira wis bingung gak apa kok ini ngono sing ngeplok apa ae. Sing ngonten. Iya, lalu. Wis temen dhewe dhewe. Ora dhewe temen. Saiki lho gak tau rubah nang ngene ngomong nyekel. Iya. Masih ora kenal ana enggak terus sing tak ancek mong. Agak. Pas lu kabel wis cecetan e. Cekan-cekan mosok iso diane. Wis, tapi bisa ganjil wis pokoke main. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Lagi ni jumpa sama dengan iya apa manajemen apa? Digital itu. Oh digital. Iya. Mau ni kan, yo? Kalau no. Lo nggak teh, lihat dia. Di tempat itu. Lagi tu kok makan penuh? Nenek. Isteri tak perlu barang selamat, bapa itu. Tahu nang rumah ya, udah dulu. Paling ini. Kalau aku middle. Rasine pop mantra sini aktin. Lah to Twitter iku bawan serbo, tapi gak sok lebar ngorene sak mini. Oh, ren cili. Sak mini orene. Nek Twitter jago gimana wae. Iki karo barang iki tapi nang aku. Rorone katenan curug 1000 iku. Lah. Teko kono mor diko nyetel nang gone. Orkesi Nyubela Bilang, aku teko Mariasa Mari tanggapan soal lagu itu gue mixer lagu gue mixer JLD itu kita ke panggung oke okay, panggung ini kesuwen deh, mixer sama itu JLD itu gue tak kenal no ayo. Terus moro no, katina corok saya wiku,
Midul iku mat kokopan iku bater. Oh, sik durung gawe nyobela iku sik enak. Marono nang gone iki. Ah, ndi jeneng Ambarawa. Ambarawa kan gede ya lokasi ini. Ambarawa iku prok. Harus moron mule kabeh. Katanya curug saya wiku, aku nang selama tapi sih, belok nuat itu lima, lu, cari mah tinggi waktu kantai ni kok, nak ngundang berawai buat kantai ni speaker, le, aku kat speaker lagi lu, tiba ya tutupi apa mil lo bos, kan natap, oh natap peluru ni, lah, iku kak di siset diwali kan enggak, di pelan tersito, lu, ya pecah, speaker apa iku bah? Vital, apa? Vital. Lha barang apa dipenak iku lho. Yo, lha iki benar. Aku mateni acting dhewean. Lha iku ya. Lha apik ngono tak sampe iku. Mangka ana ono ngene Ambarawa iku digatno pruk-pruk ngono. Nah, tapi iku yo. Oh, pecah iku. Lha iki kan diketok diwali ya. Iki dile kok ngeten, Mas. Power ini iku. Power iki. Pendut sing garepeng iku. Oh, iya. Power ini iku. Hari morong Mas power sampean kok cacat ngene speaker ini ku warung HP iku ngono ya teh ini tadi opo jadi apa kempulur kan tung ngono mesti ini iya kita sini ngono opo kayak bau bokan asli bokan Dai ko morono ngarap kan kan jorok saya tak buka iki baru lu barangi selamat. Ternyata tuku trewa. Cuman ngene iku, cepili. Dikasok lebar. Nah, enak-enak sini. Cuman cepili dikasok lebar kan. Iku met. Si pikirmu iki konan tukang kon ngendani tutup to. Dene dicoba jane sing nawis tuku kali mawis ambek tuku tutup tak kon buka lan aku ae. Ora bongari nang nggon berarti. Iya nek omahe. Oh nang omahe. Kure marol ditipu sampe tutup tak sisa tiwapi tak tutup mana tak coba kalau gak natap kok gak natap tak wali tapi ini langsung iya wis enak-enak ya iku nang Curug Sewu iku sapi kan duwe piro iki gak tambengonku wis iku loro-loro dadi wis iku gak turokno kure tak tekno wis slamet iku marang gawe gajah yo wis main malah sepandu yo ana adil lagi jagane mene minggu ngarep ono terus ditutupi iki pala ya pas aku ate wong seneng tapi nggih mister digital yo CLD gak kayak meki yo gak. Oh berarti salone salame dhewe ben malah nggih digital sampean wae ya iya nggih digital ku iku nang gone Kenyu Bela nang gone Griya ngono ambek nang Curug Sewu moro nang gone tau dijob arek nang ngene jawatan nang iku orkes kono Sony Slamet sampean yo ning jogi iya panggung adem rene lan niku L ngene sing duga yo nang kene ya disalon ning ono kene adem rene sebagian situ yo ono kene adem rene lho mentang lho iku meci aja itu tapi pikir si main nyoba apa di bayar ke kon. Mau menang terus set filmku. Tapi tak pas cek koyok mantu monitor waktu sini apa mau di sini hijau. Lho. Tak pernah lo apa. Mana kan cari ngangin. Ada itu tapi pegayo itu. Ini kau kan asal itu aku. Eh kau duduk itu tuh. Coba sih, arek bersih kan. Lah aku ben tak tahu kate sapa Asbak ngomong aku. Prambosa tak dageke nang Slamet ben tak tahu ngomong ngono jane biyen ya. Akhire saiki kan jek ono ta salon Slamet iki, Pak? Ono kare ndek studio bajare. Entek kok kare studio. Oh, entek yo. Sapa sih jenenge? Cimit kan iku Lamono. Ci moro ci main awan bengi. Lah sing arek sing ndekai ku sing nyekel SNP iku lho sapa iku? Oh, arek SNP. Iya. Aku rono awan ini tiba elu semua kan dah. Senyekel sopo je. Eh, panas sopo je. Lagu tu kau pun nego ya. Mesirku kat dikai, gay mekiku.
terus ya 2, 3, 4 iku. Loh, manajemennya gak tiga ya, Cak? Cak Mister, oh, jagane Cak Ton kok, si nyekel. Oh. Padahal penuh nang ngono. Iya. Oh, penuh dinakoni. Acara rudi ngene, guyu kekel yo opo yo. Biasae sampean kenal kok kenal kanca api yang barang. Mana ngomong ngene kok rudi-rudi moro kala guyu kekel iku. Kadang muncul. Anu ini saja. Ibu, pokoknya mari setari apa? Jangan kape kok ujian ini. Mungkin jadi gawe itu atau apa ya? Itu yo, kayak profesi ini kerendahan ini gak cair. Ini tak di situ. Cengain sih lo. Begini, kamu. Tahun-tahunan aku gak delok karena barang delok ngarep nih tahunan. Siapa suaranya? Lho, pori ganti ya? Ganti ya? Mari itu kok curug sewu itu selamat itu langsung gak mulai. Itu power. Iya yeah. Jadi power yang tak sip nanggungnya anu itu gana kan apa berubah mana? Nyeting mana? Sing operator emang kan minta lihat anda ukur. Ini bu, saat file kok paling berubah kabe? Berubah apa nih? Cawan. Berubah, lho pori ganti 3600. Apa ini tidak berpengaruh? Situ itu normal, muni full ring normal. Situ itu loh, mesak power ini. Masih hari mati. Itu tadi kamu ini belah sehari ngomong. Iya. Kok ini, tak pindah. Tak pindah sih sini. Loh muni, loh. Emang gak muni ya. Ternyata power, lakon ganti power. Wih, aman. Wih, aman ini loh. Wih, aman aku ngurusin ngarep. Power berubah. Lah iku kok ngongkon liyane sampeyan ya opo gak karu-karuan, Mbah? Ya sekolah ngene iku mangkane yo trobal-trobal ya. Sampeyan iku mari wis ana nur ganti power. Ora lu sak ucape wong. Kok iki golek iku padha ramai sih. Yo kok stres kok pron manajemen iki padha 800. Oh. Untuk mati. Mangane aku gak di situ terus kagak tuku aja. Cuman aku timbangan ribet. Iya. Saya tidak yakin tidak kena aksesoris ini. Nah, iya, tambah gak jadi gak karuan. Senek jinoan. Senek jino? Iya lah, motot-motot ngono. Walah. Saya ini mari kena apa nak nono mending aling ngono mari dilalar mana motot kamu kandeng kandeng ngono. Oh. Nanti mana kan jitu lah, cari arah arah yang enak sing anak buah ya, enak ini cuy, kau copi di nih. Hahaha. Kawan yang ini nih. Mat, orang jenjet ni gua api. Cuma kabel mui ke dawan 100 meter itu. 100 meter tak apa nak selawe mili. Emak 10 mili ya 100 meter. Tidak ya. Kabel gono. Berarti selamat iku ben gawe iku acak-acakan berarti gua. Ya iya asale kan biyen niku sak omonge mung dituruti ya. Gak ajar ben nang dibelanjane aso di. Oh iya aku ro beringer ngono iya. Ada kesempatan yo. Nang ndak nang ayo dulu. Hormon di sini dengan sono ne apa sih kok. Cari wis mari yo anu. Nek cukup oh sik ana duit. Lho dah ta. Porsi itu 4.5 juta. Iya langsung ganti modul dia nang bisin. Jadi rusak gak ditandani langsung ganti modul. Kalau modul utuh ini lho, Pak. Iya iku aku ono mangga tandanane. Jadi rusak karo power supply ambek powere kelas C. Tapi kalau ono ndak nomor 1 mlebu mrene. Jadi rusak yo ngene apa? Konister priai si top viper iku lho rusak. Lah iku wis kena. Wis nandani sing arek ndak nang. Modul power tak lihat nang power supply narik iku mau wis kena. Bekasnya digacun power supply ini, tak balik masuk ini. Kalau ada aliran itu, loh, itu kok paling trouble. Nah, powernya, oh berarti powernya gak apa-apa, powernya tak gaya power supply ini segera dimang. Ya protek, berarti rusak karung. Ini pun tak buka. Rusak karung.
tapi asli gajunan, tak muni aku. Tak balik nasil ini, gajunan ada oblok, is normal, strumming. Tapi tak kaya power sing normal, gak gelem power supply aku. Jadi ada noise, lampu ini signal umum gak. Power ya protek. Ngomong ya, karena ini barangnya aneh. Islam entek wae berarti nggih salon niku bae yo. Eksperimene yo. Lho, apa kok gak langsung biyen niku langsung rene njuk ngekno sak paket ngono bae. Dari kan nyeblake naramanya kampus. Iya, tapi aku iku tahu-tahu iya ditakoni mbak yo kok jarene wis gawe. Kayak pengajian jare. Iya. Yo sak iso tak takoni. Apa Bos? Gak sama narano lho jarene kayak pengajian ya waduh kae ono jarene. Ayo mangane tukono beringer iku. Aku tahu tawa rupa-rupa no, Pak, ambek Jupri. Ya, Jupri kan iya nang ngono. Enggak tak kono iso. Aku jan ini blak jauh kesim. Nek Ramayana prek Ramayana lah barang e. Iya. Lah kok nek nggih bapak yo ngene mosok iso suarane. Yo ngono sih, yo bener api-api. Tingkat bokeh lho mat gak podo iki masih barang mu api. Ora apa aku nggih dhewe kok gak niru sapa-sapa ya rene. Iya ngomongi ben nggih pengajian nyanyi nang bos. Tapi selamat iso operator apa? Ya harus suara ya. Oh iya ya. Wis pokoke garo prakane sing pokoke suara ngene. Iki suara kudu ngene. Prakane sing garo Mas, garo prakane sing wis pokoke suara kudu ngene. Tapi dilemes garo ya, Dek ya. Nyeting. Alhamdulillah sabar. Kat-katan garo ya. Garo. Nggih. Kontra sabar manual gue. Kira-kira garo pokoke cocok keluaran. Oh karo, omane-mane jemen karo. Oh iya ya, musisi ya, suara ro karakter ya. Oh, kudu metu. Kudu ngene suarane, kudu ngene, tapi karo. Heeh, karo frekuensi piro sing dungano karo deke. Agar begiyane iku. Ci, apa ci? Mariyo yo iki. Mariyo ya punya pantu, barang cekel nang sapa-sapa, lanang mung sapa ngono. Aku ngene to, nek iso kok dia ke musik tuh ay ya syukurane mat aku enak ya toko kotakku iku masih utang ku akeh toko kotakku iku aku enak ya toko kotakku iku arep penuh dikontrak nang Ageng Musik aku ya gak gelem sih ya iya sih salone ya ya aku gelem mat golek arep tak wuruki tak wurukane iku cekel barangmu aku syukurane nek cekel barangku ya gak iso tapi selamat cocok nang penuh ya ayo sampean gandeng selamat iku suwe bae yo mulai pujangan. Biyen iku dadi pernah lak diorges ya. Biyen kendangi selamat biyen. Iya. Fujita iku. Ya durung nyupala ono nyupala apa biyen yo. Selamat kan ono ngene sumpet lono biyen, sumpet lono aku ono yo. Lho, nang wis apa selamat sumpet? Ya mak dhewe iki. Oh, maksudnya selamat nang mas sampean. Iya, biyen wis santoso semua orang nang kono kabeh. Latihan, ono wis berjalan kuring-kuring kan biyen. Iya. Morono gelap main, mari main kan nampak cet. Ya, kalau nggak selamat ya. Iya, berar musisi. Tak ada lah tuh, pokoknya dari seneng untuk mana. Cinta artis dia ni. Kendangi selamat ya. Terus Morono untuk apa cet? Iku liwat jeruk gamping. Ya. Jeruk gamping. Kita mau kesana kan, lo. Sulingi soleh iku. Sulingi soleh. Oh, orkes iki palapa iku. Duru, wis palapa ya. Biyen palapa kan karaoke itu tuh orkes. Iya. Selamat nyoba, Ndang. Hari mulai. Morono. Tepat-tepat tuli-tuli sampai lu ngono. Ya orkes. Ya kira nak cop iku juana biyen iku. Kulo nyambut misi-misi nopo, Mas? Anten jadwal gue nggak terlalu kano, dia mau gue kata dia rokok. Oh nyelang musisi sampean? Iya, itu kan selamat itu. Oh asalnya arek Fujita berarti ba? Ya iya. Terus ngelumpuin nang sumput kabar arek berarti yo. Mari mono, aku main pengen kau bola itu buat juana, kita main juana mas Toto itu bola. Juana ya harus jadi kuno, mas Toto, nggak apa parang moron
palapa gelap main itu ampun jadwal palapa jatuh nerimo kemudian sih mutamak no Fujita jadi morono yo kalau ini tak nongkol kan Fujitaan itu iya akhirnya lah kayak arah-arah itu saya kira aku meduron rame nyeklan kiri kok tak serano wis mbak sama rambut terus arah-arah. Lah yo akhirnya kan penuh rame salonnya daripada orkesi ya. Akhirnya orkesi sampe kena baju. MGR itu penuh cekel itu berapa tahun, Pak? Berapa tahun ya. Full ringan terus, gak tahu teriwe, gak tahu kalau full ringan. Jadi gak jantok sampe pilih itu. Lah iya, ngono itu di India. Ya karena kan gini sih kok. Orkes Mardika itu sing main bilangan selama. Main di Malum Bentor. Memualah dengan petangan di sewu kasih maka iso akhirnya MGR itu ono barangnya kalau ngatuh sekernya boleh nambah jadi backson itu ya PV sekitar gak mau nikah tiga ini salon ngadek pilip ini bisa bok kita lutin itu, lutin cengkeh itu. Oh iya lahiran itu memang suaranya mau arep banget mas, tak ngelangin itu mas yolahnya oh iya gak apa-apa tak tun gitu itu lumayan Astrum ke DM5, DM4 tak unggah rumahnya, brum, tak tun rumah jadi gak banter, dibanter rumah itu masih tenang pak rolasan itu ono sing banter kena tiba ejek kan gak cek suntuk ya. Oh iya cek murah zaman pian ya bergitar muni gak ngeri gak ada munter itu pucuk iya pucuk munter yang jeng murah itu akhirnya orang cok mana nih perumpon tak cok mana petang hati saya ulu akhirnya toko tak awali sama toko awal lain cek itu sing tak tutu itu nampak udin nak tutu irapet padahal sih cep nang gitar ini coplo. Akhirnya master yo kati kai master mau tiga grup si ciloro iya Mister Hill mau warung akhirnya gak oleh cop tapi jalur aku sing joki iya tapi tak tahu wanita itu tiba yo apa sih bro itu manita lima alasan silik seni loh bos. Mengap. Oh iya. Mengap manggit ya, ambek rangka seng. Akhirnya ambek cak tukiran itu ditawal ini tampar rumah ini sampai rangka itu. Awal ini tampar cili itu, lumayan. Mar, kau nak cop nama Gelang, petang titik Magelang, Jogja, nang Solo, petang titik pokoknya kayak beragi. Ayo beragi, jalan puringan. Ya iku mesti sapa benar no rombong iki. Tiba iki proke lho asine lho pedet cito. Kan ase bener. Iya. Iku mesti tok sing fungsi. Tak ganteni moro waras iku nang sering kok tak ngeren to. Kok tak beli. Iku moro cocokan rame. Meduro anura, meturane jamane 600. Sa mainan iku 600 iku. Seorang nono pak menter kono sing gelem menter nokto pak gelem menter ini deso kan sih gak latih di kompos kita boleh sewan kipot tau nopo kita jual yo selawe 36 ya 16 ya selawe rombolan nyawa kita tuh mau kalau mau ilang sih siapa sih perairek gitu ya orkes polisi Pasuruan. Iku si MGR ya. Lah tapi waktu pas nggae ngene sampean dhewe iku wis duwe kabeh wae. Asal iku sone iku entek didoli Pak Erung. Oh, sone entek akhire sampean nggae dhewe. Apa nang duwe aku. Lho sing waktu sampean nang ganteng sing kumpul aku benda kuwi iku lek sik nyekel MGR ya. Gak ya. Ya sik on MGR iku pola ini kurus kalau dikontrak. Oh iya. Akhirnya tak boleh nonton ganteng.
ana kono rame. Gara-gara aku ngirim mojo Pak Heru ngrimo. Lho karepe kon diboro kono sampe urusan urung dhewe mbek mudoro iku. Akhire yo dikene salone wong jowo Pak Heru kena komplain. Oh, kena komplain ngamuk-ngamuk mbek aku. Apa hubungan aku dikon nempuhi pole gak dibayar mbek wong. Iku sing ngesonku dhewe. Polisi pikir iku didoli ya mbek Pak Heru. Oh, didoli kabeh. Iya. Sepikirnya ini kamu, rupanya terus sampai aku ya. Akhirnya kau nangani kau nyetel nanggone kau sikit itu nanti Mbak Malang itu nanggone awan bengi, gawe acara Sabtu kau sawa Pak Heru kau digosok iwo, ternyata bareng itu dikaden-dikaden iya kurone kabe aku ya ini kena yang disorong sampai semua itu ini teman lho Heru dan kula mon alat mriki. Ati hitungane 500 orang iki kedang. Oh, akhire son oti nek sampean oh. Alati nek Pak Heru. Iku wis perjalanan sapa iki? Oh, suwe ya. Dadi sampun wis karene mbayar arek, arene dolar, sore besuri. Baru no bari ding. Bari 500 dari 700 ya baru. Aku kos ono wae. Ini itu saat di rawamu kalian ngapain aku nyalingi drum jaksan tukau samsul itu iya iya itu yang nguasai lu biar ya ini kusim sawo yang itu ayo jaksan samsul mesir samsul ya tembakan itu ya sampai mesir kue kak aku dudulan kayak beting pernah gawang lu iya tahu ya sehingga aku nembak left 3 itu lah itu terobol ya kak samsul gak mari-mari. Akhirnya aku tuku mesir apa kalau Finn. Apa enak? Tapi iku wis mulai orkes putra bukan sing ngajak. Lah biyen iku jaman yang BR iku pentino orkes ngalang-alang. Oh, duduk putra sebuah apa ya? Duduk, ngalang-alang putra bukan turun jaya. Putra bukan iku sik gelem gawe PC mbek ayu. Akhirnya gawe aku. Ngecok mana gak iso iku dijakno wong. Akhirnya ngorono sobe ono sik jadwal lalu. Gede kok geser. Aku yo karo gak niat geser wong anjene kono sing ngono. Ayo sore kan tapi ya bener jadi untuk tuwek iku lho Pak. Usaha tidak akan mengkhianati hasil ya. Asa iki lho dadi omah koyo ngene iki rek gak bondo apa-apa iki rek. Yo gak bondo. Lho penolak maksudnya ngene Pak kan wong kadang oleh warisan ngono oh. Iku kan gak kan maksudnya bondo kentol sih peno ya bondo kentol mulai nol ya warisan gak cuwile kan lah iya biyen wis pikir RT biyen pertama apa peno RT yo RT kanan Pak, RT langsung Pak yo RT yo rolas in 10 in gak tau akhirnya aku ndelok salone bos iku ya Mail kok 10 yo iya kok mencer ngene yo Kanon, kanon Moro nak singenakan mana udak itu? Wah, sangar teman yo. Udak. Mulai si Moro no, pilih, ono di molasane. Belum terus gak tahu gak sab siapa dia. Tapi pin gak di sab. Kabel gila pigo elan dote. Ngono wae enak isane biyene, Madura. Ayo. Gajah luru rolasan telu biyen sampe niku ya. Rolasan papat. Papat ya sakandang iki ya. Power safari ambek mising ya. Gaplek. Ngono Madura diakoni e. Nek gak Fuji gak gelem gater. Jakarta yo kuringan. Iku yo nggih power safari, Pak. Iya. Gendeng. Wis for way sik for safari ngono lho. Iya. Sopre for safari kok. Safari mising ya. Pak safari sampai mati lho sik digawe ya. Umur kan tak berit iku. Tambah sangar iku ya. Yo
Kajep ana wola sane kok ora tak pri. Ayo sampe aku nyekel teki sapa kru iku? Teki wong medhae iki lho. Lah apa jenenge? Njaluk Armeda. Armeda. Aku gak nong iku ton, power koyo nek Fuji nek game iki kan iso halo ya maru tak pesen nang penuh ngono lho. Ampun to ono ae wong iki aku. Aku gak nong sap nang iku Fuji, ya tak gak nong ba. Padahal iku sapi crash iku waktu iku. Iya. Pak gelem njaluk power sap eno ae. Anci kene aku. Iku nek game iki kan iso gede halo ngono ya. Ngono kok bereng gak nong ngono lho. Duit di kau nanti terus pak ikut enggak salah ya. Iya kan mulai oleh JBL ke, iya atau kau bandis kau. Oh iya, sing pernah oleh badi ake itu kau JBL kau bandis iku ya. Iso tuku penter ya. Tapi JBL pernah wis gawe wake ya barangi si ake badi ini si ake ya. Enggak, utangku di bandis lunas. Lunas barangi si ake. Iso moro moro mana RCF tok resiko wani ngono iki ente ya iya iko ket mulai aku duwe maring kirim moro gawe petang jalan FDSP karo iko PSS iku aku sing bingung bos tang apa di Petra lan nanti gak beli gilap gilap cili-cili iku lho sambil-sambil lanjut no kamu anjene power kan tutup balangan balan ya. Iya. Jadi terus over BSS sing analog itu ya. Ternyata plus nomor 3. Oh iya sama Kak Muni ya. Heeh, kok ada mek palian ya. Sing power crash duwe mek loro tok. Kok Muni ngono lho aku. Cepol pun tak tutup Muni. Iya. Kan ngono tak. Ora iya. Lihat tempat kekonan, jebol mana? Kita sambung. Sambung mau kamu. Ya oh, bagus ini. Oh, oh moro menini tanggapan yang ngoding dari si ambek Devista iku. Iko ketonanga. Nih, plusnya nomor telu. Nomor telu. Nah, karena iku, kabel iku. Iki paling dari Kak Muni ya, kabel milap kan. Ketok anu ngono lho, iki paling pedot ya, tak pedotel ngene. Gak gak apa-apa tak sambung. Tak sambung man kuali ku Muni. Lho. Tak benerno Kak Muni. Ya iku keterune nek plus telu akhir kok gak moro Muni yo. Ben gak nek pas seker ben bae yo. Lah kuali berarti. Pokok gak enak dibalik ngono ae yo. Iya, mulai nol. Tapi dikirim ana arek sing mas mafia yo lepas cek. Oh iya, sing gak kebel oleh iku ya. Tak pecat kok. Aku laporan aspek iki. Lho kaya iya pernah iku foto iki lho kaya opo nggo yo gagal dipikir aku iki mbejo. Akhirnya turun tak kayak plus pas cek iku, api asli. Om duit 2.5 juta kurang ora. Tak konang bandis ditolong kau pun tiga di petong aku. Tapi tangan ini nganggur gak ada nek. Pas eker. Ya Allah. Ini mati orang kita saya batu itu. Iya. Maju mundur. Nek maju bener ya, nek mundur salah. Ya Allah, jadi alhamdulillah konco akeh itu ya tambah ilmu. Iya. Tapi ini penuh ngakal-ngakal itu pinter, Pak. Zaman ini ngaku juga gaya. Si joki lah orang pakai aku. Ayo rabine adikku. Sopo sing joki? Kabeh joki ya. Mulai sopo ae pokoke gak tak sebutno joki itu. Sing ketemu kan penuh sing joki. Liyane iku gak tadi. Bareng kuno cekel langsung dadi suarane. Oh, iku operator piro iku sing modern wake iku. Wong teko kabeh master-master iku. Nyene awake dhewe gak sekolah tapi ilmu teko wong gak. Iya. Muru ya rare itu sing jenenge ilmu tekan. Tak tular no, apa iso aku yang yo iki. Iya. Nek mbak teori nang waduh harus. Tambah gak ngerti ya. Nggih.
Iya, dipikir ngono, nggih. Dipikir arek-arek iki sampe niku sarjana iku elektronik. Lulusan Mandarasa. Ayo, lulusan Mandarasa iki. Ayo wis iki lho pondok entor rek delok numah lho. Kaya ngene. Iki ana meneh iki, gak nang kene to, nduk tebel ana gudange sikan iki. Dunyane nang kono durung tau tak iku. Durung tau tak aprek-oprek. Di sana ada vertek di gudang tebel. Tapi nek nang tebel yang ngenteni wong nang tebel rada iku rek. Apa Sultan suhu temen jadi. Tak live lho iki, Pak. Ya iki sing jenenge suhu apa Sultan ambek apa Suud oh yo. Ya iki rek nek apa Sultan niku ya sing ngene iki wong iki koncone bapakku saiki dadi koncoku. Jadi budale mulai nol aja nih, gak oleh warisan, gak oleh opo mulai nol nyelengi salon situ-situ bae ya. Situ-situ. Salon son otok seandang sih ngono ya. Enggak. Kayo apa? Yo duwe RT loro piye niku. Tak kecer setelan, terus ono tonggo butuh. Ono sewakno. Yo tak selangno garap-garapan niku. Yo dandan-dandani kajian niku. Oh, sik nyerpis, wong nyerpis no maru no selangno. Ya por wadah triplek gitu. Iya. Or koyo wadah kembang doro iku ya. Wong piye niku gawe mixer yo. Wae kata jiblasan kan rame garapan mixer power yo. Tapak por listrik e por ngini. Itu situ PC itu gambar ambek sepito. Kom dak pori, dak pori ngene piye. Menyene wong kepingin duwe ilmu mesti yo. Iya. Bapak ala pendungane wong tuwa tok iku wis. Heeh. Bapak siji ambek wong tuwa untuk nganut wis. Lah iku sing penting iku bae ya. Wong ambek wong tuwa iki sing penting disisikno ya. Engko liyane nganut teh. Yo butuh nangis iku yo koyo dadi koyo enake karo wong tuwa. Wong tuwa kano ya, iku iso ae. Mangane nek sing wong tuane ana rek seneng nang wong tuamu. Yo ditungakno ta ora sae wong tuwa. Iya. Wah, iki sayangi tak alef rek iki mang tak konten dadi konten gede iki mang ngamput. Apa Sultan wis ora mau di podcast. Ya enggak mau wis. Pokoke yo ngene iki Apa Sultan iki les dol. Pokoke gradak jaya rek ben niku wis kancaku gak karu-karuan iki wis tau mangan bareng turu bareng ya. Kaliran bareng. Nyenuk bareng yo tau. Iya. Heeh. Gege kilafan rek. Mosok ate kilaf terus. Ayo. Alhamdulillah saiki awak dhewe wis iso sujud syukur bae ya. Gelem salat ya. Alhamdulillah. Oh, koyo iso waras ya. Heh. Wong sembayange tak lokno biyen ya. Bendine wis sembayang gak apal-apal lho. Ayo gak pegel sembayang. Ngono rek biyen iku rek. Tapi alhamdulillah wis nemu hidayah saya kira wis padha tuwae nemu hidayah. Live iki lho gak tak waca iki bae live iki. Tak gledekno niki lho sik di ndelok lho 258 gendeng. Iki nah niki tak waca rek sing ndelok iki sok tembus 1K iki. Edan konten jadi duduk konten iki live iki. Langsung jadi wis langsung yo iki Bose Fuji sing nang YouTube ku kan kabeh ngerani artis Hongkong artis Hongkong yo iki takon bojone piro upake bojone 5 nak apa lebih bae yo lebih lho 5 lho tambah guyu arek kakak tapi saiki alhamdulillah wis tobat kabeh rek. Wis tobat nek CSS wingi akan ono sing ono CSS padha iku. Hubungane aku antara Abah Sultan ambek Abah Saib hampir sama wis. Pokoke wong loro iki pokok wong liya tapi kok dadi dulur ambek aku. Ya.
Ini di masjid. Masjid. Tadi san. Mungkin dekat. Baru datang. Nek wak suut mosok yo nakal. Oh, enggak karo iki pribadine lek gak wani. Nek awak dhewe iki los nek ngene iki ya. Aku wedi bae to sing. Iya. Ari ndelok e, Pak. Ari ndelok ndi ari? Iya iki cek ero cek ari kan dong ro hubunganku ambek apa sultan ya apa? Cek ro. Iki wis koyo ngene iki rel iki tidak ditutup-tutupi. Wis kanca megendeng gak karo-karuan iki, tapi alhamdulillah saiki wis oleh daya kabeh. Biyenan wong sembayang tak tunggoki rek. Alhamdulillah saya kini ini telat sak waktu ngono gak iso turu. Kepikiran ya, Pak ya. Gak enak ngono ya, koyo sing gak jangkep ya. Ayo. Iya. Lah pas waya event ngono lho, Pak ya. Waya najis ya bingung. Kurang mau boleh mbak, tak mau kak. Belas. Bu. Nanti ya, gue nggak tahu ya beneran. Curahkan tambah. Curahkan oh, tambah. Kerbau kurang aja dia es turun lek. Saya belum main ke rumahnya Pak Saib, tak kerbau no kaget kan tambah sugi guyuan. Oh, dah nggak cacat nih gitu. Malam minggu ngurusin. Iki omongan berbobot ya iya. Golek sak Surabaya Sidoarjo gak enek. Wong pusat. Ini pengene anu Pak Jagalan, Pak. Lho apa, Pak? Sekring. Sekring. Jagalan. Ora telung pas iya. Telung pas. Bang iki cerita ning ngene. Set, aku kerja set wong. Apa sih bundi teng dia? UPS telu. Tuap. Muka kurang. Kau di bundi, kau nak cara ni apa? Ledaya bi, yo karu lah, ledaya itu langsung. Tekan pertama ketemu apa Syukut, Syukundi pak, apa Syait, apa Syukut. Oh is karu lah, masalah itu. Kapan ana waktu nggo tak podcast nonang CSS kudangi tak podcast. Mesti ana panelian iki. Pas Syukut gak sitemel lungga, apa Syukut di rumah. Biar kabeh iku. Pas ton duri apa saya dangi. Ayo kita kawan. Tuh, coba umur ini anjing ini. Loh, jawa umur ya. Iki adik ini tekor ya. Tau ini. Tau ini di rolu RSD. Terus kabe. Apa lah kita lagi? Online lagi. Waalaikumsalam ya. Ijen. Eh, penuh dawa umur ya, Pak? Dirasani arek sak YouTube lho penuh teko. Lho sumpah lho iya. Amaya. Eh, kek ane. Iya. Antar. Oh, ini ngerti. Ini ngerti. Ini ngerti. Ini ngerti. Ini ngerti. Ini Thank you.
Pak Eko sik anu sik bowo. Wis apa? HP itu gak. Lho, wong tak syutingno embong lho sing nontok lho sik 200. Wong gendeng tenan iki HP sike embong ge. Gile rek, iki apa saya iki Nexu. Ya, wong e kon rasani muncul gatel iki koyo jin iki. Eh, sapa nar arek, Ba? Sing iki penggemar peno wake iki. Malam. Aku dikongkon grebek gudang peno. Ono gudange rek. Wah, aku tak grebekno wedi kan karo barang-barang rek. Studio, ono si aktif studio ba. Ada studio rek rekam. Tiga live streaming iku ba yo. Senin Lilin Erlina. Bang sore next show. Wapu. Ajak grepek ba, wis grepeken iki. Undangan lama ngantap. Ngeplos apa, setel, setengah. Bandar dadu, ini Bapak Italita nanti, Bapak Italita jadi kenal bahasa Ibu ini. Podcast Lilin ini penyanyi legend nih. Simpan iku. Ini yang punya JSS, Adi Ewa Sultan. Teleponan bari, wah ini tak gawe konten ini ngene tak pateni yo iki yo. Lho sing nontok lho wake. Mang di konten mang apik ku mang Ba, ngomong masalah orkes ku mang. Orkes Pujita jadi palapa mang lho. Iki ngene iki iso di ku arek. Apa iso di upload aku. Iya ya di download ya. Unmatan podo ketipu nih. Eh, semen Manhattan yo gak dibayar apa? Ramayana yang. Ramayana 5 juta. Semen iya ya. 8 juta. Nah, terus apa penyelesaian nih? Yo gak kena selesai no. Iki di kelas no berarti? Oh iya rek, cek sik sik kebogok rek. Ya SS 8. Apa-apa. Urusan rezeki, berarti urusan rezeki. Kene ndek aku 300k, apa nih Gus? Bagus melok komen, Bah. Bagus sih. Isak Bah, simpenen live. Ya apa carane? Nang YouTube. Manhattan ganti jeneng. Ada sih. Barang wis entek ba Manhattan iki Manhattan iki apa saya piye kebokok iki. Ramayana 5 juta belum dibayar. Wah, tagin. Tagin rek, tagine sing iso nage 10% jari bos wingi. 10% 5 juta piro 500 ya. Ada 20% nek nek apa saya tagin nek iso metu 20%. Nyaur ngapunten, Bang. Iya, tentang gaya ya? Ada, ini gak cukup teko mengeluing ya? Teko masjid ya? Oh, mereka lo anak rolos, anak lima rasa anak matok. Limolasin? Limolasin anak rolos anak, mati kali. Masjid bodohnya paling gede, 10 ini pak. Ini rolos ini. Rolos apa 10 ini? 12. Oh iya, 12. Kejopo ini soalnya. Biasanya yang jeruk tak kayak 8. Pantar pak ya. Gak banter gak enak. Sama-sama kalau gak mahal.
Ya dipetek Pak, gak duwe barang, Bu no apa. Barang entek Manhattan ya, Manhattan Orkes 81. Nek ngejob gawa no speaker aktif. Kadi digawa nang next week. Sapa sing takok next week 100 juta kabeh iki. Ah iki janji sing kecenglung wingi rek. Janji sing kecenglung ron kabel Fuji gendeng kabel lulu pirang mili iki. Selawi mili iki paling. Omong ini gede ini kabel rek. Ini yang jejet kecengklung waktu nyadran. Mesinnya sudah ready oke, dinamo nih yang belum selesai sampai sekarang. Biayanya banyak soalnya. Hey, kabel penuh, kabel dia bilang milih gue, Pak. Kabel gede, selawi. Gendeng, gendeng. Sing jebot tok ya sing protek ya. Pati hadir bayo. Pintu terbuka. Tadi mo tapi el abang. Kusangka datang. Tidak datang. Kabel lah si ngawur kabel jenset iku mengko pedhi rek. Selawe mili. Mana tam tu salah ya muga apa? Iki tek masjid iki geaden rek. Hah? Kamu ni blas eh? Murup. Sirek munggarek nang gudang. Lulu, tuku triplek mana? Ati nggih, apa mana wong iki? Lu tuku triplek kok akhir. Masjid. Loh, muka apa yang ngomong? Nggak kru, kayak nyoting. Bayarannya gak jelas, rek. Ini baru apa gitu? Tenis, kenapa nih ngeluh-ngeluh tak jalan dulu? Wis nyelot tak asra sini. Mana kau ngurip mau tambah, wis. Wis apa tadi? Abi ku pukul panas. Di. Iya. Munggah. Agepen. Kita apa tadi sih rek? Ya sekian dulu, terima kasih. Assalamualaikum, syukuran nih. Kata waco bless. Kan guru nonton elu sama dengan mang. Kalau ngomongnya apa sultan mang. Keturutan kan bisa yo. Aku sing. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
sorotan disimpan di channel Anda dengan tidak publik. Nih. Oh, si Bono, ya apa cara ini nyimpen? Akhiri langsung nyimpen dia, kira. Ayo, ya apa cara ini? Ya, biar diru, ya. Wih, menyimpan dia, ya. Wih.